Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga Arif Manis ya. Nyekal rokok dari. Ini pemirsa lagi nyapu, mau bercocok tanam. Mau bercocok tanam. Dimana kesana aja. Ya kan? Engko jam 4 bang bedal, tak omongi. Ya aku lagi ngaponi iki pemirsa. Halo gue gaman kena. Beli bibit lombok sama tomat. Merunyam ini. Kira di regani. Kotor dia ikut terek sapi. Mau jadi petuku 10.000 untuk 30. Aku kakan mas, aku menyono. Tuku 5.000 aja. Aku mau jalan. Aku dolan gabut iki wonge. Mae lagi apa? Lagi main ke rumahnya Dik Mari. Napene mama pateni impunan. Sampun. Pinter. Iki piye iki HP-ne mati gak bisa? Nyala. Iki piye Dik gak iso makan, Dik? HP-ne mak gak iso makan. Ora iki lho. Bukan tole marin rek. Enak bang. Mulai sakit kayak minyak. Iya. Jangan Rono kayak minyak. Oke. Ini separuh ya. Bar mangan ndi? Ayo bakal film. Ane ning dia, Bang. Ora ane. Gawaan arku. Uang taruh sebelah tengah-tengah ini piye yo? Oh. Dia uang taruh sebelah tengah piye? Onge lagi ambil bibit nangka apa? Pelem. Lah sing kok kene Kok kok piye? pelem? Wet no Ngene, apa? Dik. Suri koyo. Sekian. Gak ero mbak aku. Ku gak wis ben ngono ae. Iya langsung pedem ae. Gak lho. Anu wet pisang raja. Anu batang. Ora usah di sret-sret ngene wis pendara. Iya lo ngene mat. Ngene wis. Kayak kakek sakit kau. Kenapa? Itu gak minyak, itu minyak rambut. Ya Allah, ki mah minyak nak suntek. Yo, Lantai resik minyak rambut. minyak. Iki pakai iki lho pemirsa. Bibite iki. Berarti sitoke piro, Dik? Mangewu bentuk piro iki? Duh, karo campur tomat to ki. Lemai sasak. Lah wong iki urung dibolongi, engko lagi dibolongi sik iki. Terus karo kuwi. Karo kuwi barang. Kayak Ahmad bolongi, rasa dibolongi kena Ahmad langsung gugaman. Kuwi jagone sapa enak iki? Oke kasar kok Gus, malah kan mangan gini wong. Kayak ora gue helm. Kayak helm. Kok Mas Haris kok? Iya. Enggak. Ya Ahmad ki bolo dodolan. Gus Ahmad, anake Pak Yai kok. Mbak ya. Pak ora ya. Siapa dicocokan iki? Apa mbak apa nak Cikan tahu? dingin iki. Iki coba tutupi ya slite. Gak sae. Lah kok Ning isor apik mah. pendemut saya kono lho, titik kono lho.
Dulu aku dodolan. Cek 6 iki pemirsa cek sekolah tapi wis mulai Ini dodolan. pacul saya gak mat. Soalnya metu sekolah wong wis perapi. Enek. Sopo sing rapi? Ahmad. Kayak saya tak cukup nih. Lha wis ora udan kok e. Apa nek kuwi? Kalangan ya. Heeh. Kalangan tunggu nih kurang. Gimana kok Gak. kok pengen nuri loh. Ora. Yo. Wis topinan ning teklek wene ndi, Bos? Omahku sak ambune Ini apa iki? minyak emarin. Lho, Minyak rambut entar sik kalau. minyak rambut buat suntak ya? Iya. Kenapa? Iku ya Allah urung tak apa masak kebun. Minyak rambut Kalau kenapa? konget lho. Di kene. Kan Dut, wes Dut. Gudi menembak anakane. Sate pokok iki tantane Dut. Wes sarongan ngono penan nandur gedang. Iya ben, wae ben gembandul. Gembandul kok wae wonge. Ora maksudnya mau kan mari salat terus mari ngono mesisan. Kene, Pak. Pak, kene to. Aduh aja kono saloke, Kong. Kono kebeceken nek, Kong. Kebeceken sing siji wing kono nang kono koyo kae. Kene lho, Kong. Bengok, Dut. Syaratnya bengok, aku nandur gedang muga-muga landung. Aku nandur gedang, muga-muga landung ngono. Gede-gede koyo sing nandur ngono jepone. Nandur kene. Sudah mungkin ini mati, Mbak. Soalnya mbiyen nganu jerene wong tuwa ndek kae nek nandur gedang iki ngono. Konge nek nandur gedang tapi gak tau woh, Mas Sam. Mesti. Iya. Dadak. Awas, awas, awas. Ki gedang apa, Kong? Raja. Awas anak pisang. Sebelah iku enek wit-witane suket duwu nang omah iki wae elek sus. Potong lagi ya, Mbak. Mbah. Ketoke nang ambing kamar mandinya nek batang idamne. Sing di Pak iki. Gede. Lah yo teh kene. Ini ya monggo-monggo. Leran ping 7. Kurang jero, Ndut. Lha nguyute sependem iki. Engko iso. Kurang jero. Nganggo pacul lho, Lek. Net ngono. Baka. Kayaknya kurang jero sithik yo. Teplok ini nono teplok kok lemah Oh, sampingnya. samping-sampinge. Lagi sendiri apa, Kong? Pakai lagi nih. Latihan macul iki. Kalau mandore kemarin. Nah, senseh kulan le. Kok iso nandeng anu ae ngarep omahe. Konge jere apa? Nganu mek
wineh gedangane kerenggosan. Leren ping pindho. Wonge sepenuhnya belum sehat sepenuhnya, tapi mondanya semoga cepat pulih seperti biasanya. Iki mek koyo wis perkara wae. Ijik suwe kuwi. Sakit dulu kayu. Di sana. Coba saya lo punya. Ini ya, Mas. Ngene lho, Dik. Swek ngene. Lah. Gak usah bantu Mama. Emang kok bisa coplok, Mat? Iya, Mas. Ngajlui. Ngajlung. Nenek sama kakek. Nenek cantik. Nenek imut. Nenek imut. Nenek. Garmi. Iya. Tuh, sama kayak naik sopo lagi. Iki wis kabune batang. Burine Buka iki. Etong. Ambek gue loh. Gak rodok ngidul lho, Dik. Itu lagi. Lah rodok kuwi. Ini dia daya ya, Nan. Heeh, kuwi urang tak bolongi silite mau. Halo, masuki anggere mangkat. Iki cocok tanam nganggur Lombok karo. Jero iki ambek kaya pindi. Oh ya. Dia di Aku mau ikut. tapi dia api webuke marin. Soalnya kayak kena bolongane. Jadi kita ke bulung itu tau. Ora apa-apa api nggunanmu Dik. Gatekno amat. Dilihat dulu ya teman-teman. Aku jadi tukang ngeprank saya. Tukang apa? Nonton. Kenapa? Insya Allah dengar belajar. Amin. Kulo. Sing koyo moro-moro diputusini, aja diputusi pacare terus nanti nek cewek. Wala ngonten ngono ki ya. TikTok kok. Ya TikTok ya iki. Nah iki urung gawe aku, maksudnya gawe urung tak upload. Jeneng kono jeneng komputer. Ini teletong sapi ya, teman-teman. Pupuk alami. Wes. Karek nanduri wi. Cak buka banyu sih. Oke, aku diwi langsung iso ya nan. Lung banyu dintekno Ahmad tok. Iki nang bisa. Sing anu Lombok ganti. Iki wong tak tok ya kene. Canam-nam merantau. Kene. Boleh bojo. Lha kok cilik sing gedhe Dik. Lho kuwi. Iki Lombok. Wah, nek Lombok ya kalah ngene iki. Hmm. Kita mat soalnya. Kayak loro Dik ngopene. Bismillah, muga-muga wae gembraya. Di obat apa Mat Ben? Micin. Hah? Micin. Micin. Ilmu kondi. TikTok. Banyu micin lho. Micin diwuwungan. Micin tok gak usah nganggo apuk-apuk.
Lihat ya teman-teman, ini cabai tanduran Ibu Emarin dan yang ini kenang-kenang dari Ahmad. Thomas. Aduh. Apa enggak ada mentok, enggak ada pitik lho tak. Tandur aku. Wong ngono kene gak enek. Hah? Enek wong. Iki ambune batang wong surpring. Turun kon. Ini pemirsa sudah selesai tanamnya. Kita lihat mulai hari ini sampai berapa bulan kemudian. Berapa minggu? Iya. Ambruk salok tapi. Ambruk ngadeg dhewe. Kuwi tomat, lombok. Gedang, nang tanaman Gedang, omah, kula omah gedang. Nanti kita lihat biyen nandur gedang ulin bareng Mbak R, wekku dipisan Mbak R wis pindho. Wek dhewe wis mati. Mati pisan. Marane duwe apa mentok biyen. Iki rencanane ape ternak ikan mas, ikan bawal, apa ya? Nila. Ikan nila. Jadi wis diwarai Pak Wasit trike. Cuma modal kumbung karo MNT karo engko bibitnya dikasih Pak Wasit. Mbok ani. Masa mana Dik Pak ngono? Mana i, Mbak? Wong wis panen ping pindho. Lah kudune enek lanang enek wedok. Iya. Iya. Lah iwak ning ngeri lanang wedoke piye? Gak ero juta Pak Wasit kok kan nek mbok-mbokan gak lah didol ngono. Dengan Tigo anak-anak aneh, gimana aneh. Iki mandi dulu. Lah mangane apa? Pur. Apa ku lho pakan iwak sing 10.000 kanggone ya sampai gobios. 2 wulan. 10.000 kok kanggone 2 wulan jane. Pakan iwake sak idik-idik 10.000. Wah Pak Wasit kok. Rong anu. Kok saiki ben ngeleh pasir sik. Yo. Ora satila langsung dikerowoki sisen ngono tok. Ya. Mau terima gue penting dekok sithik tok nak jare. Besok enggak apa-apa kan? Iya, Mas. Besok Wis ta sok ngono ae. Sok apaan? Besok ben wis ana MNT wong MNT ne ora enak. Enak ijane mendene. Di wis saiki segawing lho. Met kayak nanti bilang besok mandi bulan. yes pemirsa, kita akhir semuanya video ini. Terima kasih buat sahabat Malaysia di mana berada. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Mohon maaf jika ada tutur kata dan perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Iki lagi duwe grenjet nandur-nandur pemirsa. Warane saiki ber. Terima kasih, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Nek saiki tutup. Tutup. Tutup.